Basuki Swanila kalis ing sambikala mongke mawon kepareng caos sungkem kinarila bekti duh sinuwun gawe bombong uga bungah sajroning penggaling sun tak tampa mung ora liwat puja pangestuning sun tampan kapundi mawah ana dijumat ugi marang sira Nyai Patih kula suwun rahayu Nyai pikantuk pangestipun jenengan anggen kula sowan boten wonten alangan setunggal menapa namung kula caos sungkem gojo uga gawe bombong sajroning atiku Nyai mung pangestuning sun tampan ngono sisangetih pamugi kula kan semanten ugi kula sinuwun nyaturaken sebab pangabekti kula mugi konjuk sinuwun iya ingsun tampa mung puja pangestuning sun kebat tampan ngono sanget anggen kula mundi dadosaken jimat Kakang Patih Gunasan paring dawuh sinuwun sapa bocah bagus iki menika isi lho menika putra kula Handaka sinuwun putramu leres le pantes lan pas uga wis trep kalamun Raden Handaka putra Patih Gunasanto lan inggih sinuwun Gunasanto nyambung marang ingsun nimbali marang sira pancen ingsun sengaja ora nganakake paseban merga ingsun kepengin mirunggan karo Kakang Patih Gunasanto lan inggih Gunasanto kaya-kaya ingsun wis rumasa mupo nggone ingsun mubetake pamrentahan ana ing praja Ndahana Mulan mula Gunasanto mung ingsun kepengin lengser saka palungguhan dene kang bakal ingsun jumenengake ora liya putra ingsun ya Pangeran Hadiwarna mula ingsun njaluk kepiye pinemu Gunasanto sinuwun iya jejereng warangka kula namung jumurung karsa menawi nandhalem arsa lereh saking gambar pangwaos wonten ing Dahana Mulan saha jumenengaken anak angger Pangeran Hadiwarna minangka Nalendra Muda kula condong kranten boten nyalai lumampaing Sarasila menawi mangke sampun kelampahan anak angger Hadiwarna jumeneng Nara Dipa tegesipun Nalendra wonten ing Dahana Mulan menawi wonten wiladalem kula ugi badhe lereh saking jampar kepatihan jalaran kula ugi sampun sepuh lho Kang sira uga kepengin mundur saka palungguhan patih leres kula badhe nyalonke patih putra kula kowe uga nyalonke patih putramu Raden Handaka leres wah ha tak kira wis pas lantrep nah merga calon ratune uga isih muda lah patihe uga ya muda mbok menawa bakal gawe kuncarane praja Ndahana Mulan mula Gunasanto merga putrane ingsun uga nderek
sowan ana ing pendopo praja Dawanamula sawetara kang sira dak aturi mendel wis dhisik. Sendika. Yen putraning Rama Pangeran Hadiwarna wonten dawuh tinimbalan. kaya-kaya gawe bombong penggaling Rama sawise Rama nyawang marang dedek piadetmu kang gagah perkoso bagus pasuryanmu uga besus anggonmu ngadi sari Pangeran Hadiwarna kepiye kabar wusanane nalika Rama dawuh marang siramu supaya momor awor marang kawula kamangka siramu bakal Rama jumenengake ratu ana ing praja Dawanamula Pangeran Hadiwarna. Duh, Kanjeng Rama jimat punden nggih. Iya. Menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama sampun kula tindakaken. Kula sampun wawor lan awor dhateng kawula wonten ing kraton Dawanamula. Kapur kangge hanetepi syarat anggen kula badhe kajumenengaken ratu wonten ing kraton Dawanamula ing wedal sapangke kula sampun manggihaken salah satunggalipun kaneman ingkang kula angkat minangka dados mitra kula. Dadi siramu wis entuk pinangka dadi pemitranu. Leres ngaten lho. Nanging yo kene yer Pangeran Hadiwarna kok ora kok kanthi nyang pendopo agung praja Dawanamula. Nadong duka ing kathah menawi dereng pikantuk lilah dalem Kanjeng Rama kula dereng wantun nuwuhaken kaneman kula wau jalaran kaneman ingkang kula angkat minangka dados mitra kula menika satunggalipun kaneman ingkang cacat sakranduning raga. Memitranu Kula manggihaken nalika kaneman kala wau badhe mati gantung. iya. Sinaring kula paring pitulungan. Kula mitrang cetha lan gamblang perkawisipun kaneman kala wau saben dinten dipun siksa kalih tiyang sepuh kakungipun. Lho, Sabanjure kepiye? sinten kalih anakipun piyambak kok mentala. Mapan wae kudu ana kandang bebek, mangan sak mangan kemawon rebutan kalih bebek. Memitranu iku mau Leres ngaten lho. njur jenenge sapa nggih Hadiwarna? Kanjeng Rama, Iya. menawi sampun wonten kepareng panjenengan, memitran kula badhe kula suwanaken wonten nesa dalem. Yen pancen kekarepanmu kaya ngono, saiki uga Rama kepengинake kaya ngopo memitranu. Oh, ngaten. Coba diunggahke nggih. Sendika dawuh. Iya. Kakang Kumasan, sawetara diranci. Kakang Patih Gunasanto. Kakang Patih Gunasanto. Gawuh sinuwun. Niki wonten pendhapi lho. Niki bojo kula mboten sopan celekaan. Hadiwarna, Dawuh. dadi calon memitranmu iki bocah Menika lho. kapura maju. Nggih. Maju. Sapa kang dadi jenengmu? Kula Legawa. Jenengmu Legawa. Nggih.
Apa bener putraning Sun Pangeran Hadiwarna ngangkat karo kowe pinangka memitrane utawa sedulure? Nggih. Coba-coba Kandhane. pindah omren. Ora apa. Romo sing ngesaki alon-alon, lakune alon-alon. Asine lho. Iki nggih. Iya ya. Kakang Patih Gunasanto. Pun Kakang Patih Gunasanto. Dawuh sinuwun. Lho, ingsun iki ratu. Lulu kok sampean kok mungkuri marang ingsun. Aduh. Nggih kualik sinuwun. Bener sing kok kandhake yen jenengmu Legawa. nggih. Miturut ature putraning Sun, ya Pangeran Hadiwarna, kowe bakal dipundhut sedulur utawa memitra. Nggih. Apa kowe gelem? Urun. Tenang? Nggih. Ya. Legawa, merga Pangeran Hadiwarna kae putraning Sun. Dene Hadiwarna matur marang ingsun bakal mundhut sedulur kowe. Mula wiwit kalenggahan iki Legawa, kowe bakal dadi putra angkat ingsun. Seneng aku. Kakang Gunasan, Dawuh sinuwun. eneng Dun. eneng opo? Yen ora ana apa-apa ya gene. Asta sampean kok jempol-jempol nang pangarepan ingsun. Mboten nenten napa-napa kok. Ora ana apa-apa. Legawa, bakal tak bacutke pitakon ingsun. Nggih. Suwene kowe urip ana ing kandang bebek gitu. Nggih. Kira-kira kowe isih duwe wong tuwa apa ora? Wong tuwa wadon. Ibu, Wong ibu nggih. Iya. Wong tuwa wadon tesih Wong tuwa wadon isih. tesih gadah. Yen wong tuwa lanang bapak Bapak nggih. Bapak. duwe apa? Bapak mon mati. Dadi bapakmu wis mati. Mati disambar bledek. Kakang Patih Gunasanto. Dawuh sinuwun. Eneng opo Kakang sampean Sampeyan kok kok kula kaget sinuwun. ana bledek sampean kaget. Nanti sampean kuwi wal saka Palubuhan. Legawa, Dawuh. merga kowe wis tak datu pinangka putra ratu. Mula jawaben kanthi jujur ing atimu. Nggih. Bapakmu kuwi sing urip apa wis mati? Bapak. Bapak tesih urip. Bapakmu isih urip? Nggih. Legawa, Dawuh. kalamun bapakmu kuwi isih urip, njur jenenge bapakmu kuwi sapa? Jenenge kebelan. Jenenge bapakmu. Kebelan.
Jeneng kok keplan piye to? Nggih. Jenenge bapakmu sapa? Ya, Pak. Kuno Santo. Kowe ku ngopo? Ane iki. Boten Sinuwun. Kok dadak kowe kuwi nganggo kepelan tangan loro? Tinju. Oh. Sinau tinju. Menengoy. Nggih. Ingsun kuwi mamamu ya bapakmu. Nggih. Jawaban sing jujur. Nggih. Jenenge wong tuamu lanang kuwi sapa? Jenenge Modot. Nggih. Jenenge bapakmu sapa? Modot. Kakang Guno Santo. Ya, Bu. Lho sampean kok modot ku arep ngono. Bu anake dhek ditresno. Legowo, Dawuh. Romo kuwi wis kandha. Nggih. Matura kanthi jujur lan prasaja. Nggih, nggih, Pak. Cetane wong tuamu lanang ya bapakmu kuwi jenenge sapa? Kula jujur nggih. Iya. Nggih. Iya. Nggih. Jenenge bapak kula niku Iya. Patih Guno Santo. Iku kok wonge. Kakang Guno Santo. Kakang Guno Santo. Ampun, Ingsun ratu. ampun Sinuwun. Ya kene Kakang Patih Guno Santo lagak lan lagiane beda kaya adat saben kakang. Boten Sinuwun. Ya kene Kakang Patih Guno Santo wis wani mendiri marang ingsun. Kakang Patih Guno Santo, Dawuh Sinuwun. ingsun bakal nyuwun miterang marang sira. Apa bener si Legowo kae putrane Kakang Patih Guno Santo? Sinuwun, Iya. panjenengan ampun gampil percaya kali bocah elek. Cetha bocah elek nami Legowo menika ampyak awur-awur. Tegese Badhe ngrusak jeneng kula. Ngaku-ngaku putrane Patih Guno Santo, nggih to? Iya, iya. Niku dasare mung pados pengayoman. Jalaran menapa? Bocah elek ngoten niku biasane dienggo nyek-nyekan, koyok-koyokan kanca kancane. ana ing desa. Mila piyambakipun ngaku putrane Guno Santo sing moyo iben padha wedi. Mergo Guno Santo niku patih sing diwedeni wong. Lho, boten namung menika Sinuwun. Yo, Legowo menika golek-golek kepengin kondang ngaku-ngaku putrane Patih Guno Santo. Jalaran Patih Guno Santo niku patih sing sugih. Lho, Sinuwun, sinek-senen bumi langit. Kula boten nggadahi putra nami Legowo, boten. iya Kakang Patih Guno Santo. Yen pancen Kakang Patih Guno Santo ora ngakoni Legowo pinangka putra Patih. Ora apa-apa. Sawetara menengan. Nyai Patih, Dawuh Kanjeng. ingsun kepengin miterang marang Nyai Patih. Apa Legowo kae putramu, Nyai? Kakang Patih Guno Santo. Guno Santo. Ngopo dadak diwit-diwit bokonge Nyai Patih? Bayaran diwit. Bayar. Coba Nyai Patih dibajokke. Kakang Patih
Patih Gunasanto. Yo. Bar jiwet bokong saiki nyidak sukune Nyai Patih. Ingsun iki nuwun miteran karo Nyai Patih. Nyai Patih, Didhawuh Kanjeng. coba walaka ana pangarepe ingsun. Bener lan orane. Legawa kae putramu apa dudunya? Legawa menika. Depi. Depi Pak. Legawa menika. Kakang Patih Gunasanto. Boten. Putraku. Dudu putramu. Boten to, Bos. Nek umatan kok pintere ngene, Bu. Pas aku ngecek kabeh mesti nek kliru le matur, Bu. Alah, aku sayang ibune. Kakang Patih Gunasanto. Ngono ya ngono, nanging aja nyang pendopo. Nggih, Sinun. Menengo sawetara. Nggih. Ora ngira babar pisan. Legawa. Sakwise ingsun ndaku marang kowe. Pinangka dadi putra angkat ingsun. Kowe wis nggawe wirang uga cemare Kakang Patih Gunasanto. Uga bakal ngrusak ana ing kepatihan. Mula, Legawa, rungokke kok. Nggone ingsun daku kowe pinangka putra angkat. Ingsun jabel. Ora mengko. Tinimbang mengkone. Kowe njemberi ana ing praja ndak ana mulan. Mula ora ana bumi sak tengkang kanggo Legawa. Minggat saka pendopo. Ya Allah, Gusti. Blesake nang bapak apa? Hei, Dedek. Udah. wis sampeyan kuwi nang ngapot. Jangan kula niki pripun uripe kula. Sing gede pangapunanmu. Aku melok. Kok menawa iki cobane murid. Lamun kowe ngono kok coba. Ampun kalih. Teman bakal mahyake mulya. Percaya marang panguwasa. Pangeran Adiwan. Pangeran Adiwarna sakwise Rama nundung marang Legawa kaya-kaya ora lila sak jroning atimu. Coba enggal matur ana wahanan apa dene Kang Sira nggondheli Rama nundung marang Legawa. Nadong duduka ing kathah Kanjeng Rama menawi kanggep lepat ingkang putra ngangkat memitran Legawa bocah ingkang cacat. Jalaran ing pangangkah kula namung kepengin supados Legawa menika pikantuk pengadilan ning wis semanten. Kanjeng Rama kirang permati anggenipun naliti dhateng perkawis. Boten saged maos glagat lan pasemon. Najan Legawa menika bocah ingkang cacat, ning Legawa menika bocah ingkang lugu, bocah ingkang jujur. Nek abang nggih dipun aturaken abang, nek ijo nggih dipun aturaken ijo. Ning kenging menapa? Rama boten saged paring pengadilan. Mongko nalika semanten panjenengan Kanjeng Rama nate paring dawuh dhateng kula. Iya. Nggih putraku Adiwarna.
Lamun besok wis kelakon jeneng sira ndak lenggake minangka ratu ning kraton Danulat. Bisa nulat kawan pun Rama dadi ratu kang adil lan wicaksana. Menapa ngaten menika? Ingkang dipun mestani adil lan wicaksana boten. Rama salah satunggalipun pengayoman ingkang boten anggadhahi kawicaksanan. Rama satunggalipun ratu ingkang boten saged ngadili dhateng perkawis. Mila Kanjeng Rama. Kaya kepiye Diwarno? Kedadosan wonten pendapi agung kraton Danulat saged kangge pasinaon menggaipun Hadiwarna. Mila wedal menika Hadiwarna nuntukaken boten badhe sagah kajumenengaken ratu wonten kraton Danulat. Hadiwarna. Mergo mboten wonten tiyang ingkang anggadhahi kabejan menawi mboten panjenengan Paman Patih Gunasanto. Cetha menawi panjenengan kok tiyang ingkang luput ning mboten pikantuk pengadilan, mboten nampi pidana kapara. Panjenengan dipun ayomi ratu wonten ing kraton Danulat. Kok setun temen panjenengan menika gelem gawe kok ora gelem ngakoni. Napa karana legawa niku lahir dadi bocah sing cacat? Tur malih. Kok tega-tegane panjenengan menika ngendika? Nek legawa menika bocah golek-golek supaya entuk pengayoman. Mergo Patih Gunasanto iki patih sing kondang. Sapa sing bakal wani kawan Gunasanto? Patih sing sugih. Wong sing duweni palungguhan lan pangkat lan derajat. Nanging mugi panjenengan pirsa. Bondo donya niku kenane lunga. Pangkat lan derajat niku kenane minggat. Ampun pamer panjenengan. Dia mboten napa-napa. Nek panjenengan mboten purun ngakoni legawa menika putra panjenengan. Niki perkarane panjenengan dhewe. Ning muga kemawon napa sing dadi ucape legawa niki dipun piring kalih Gusti ingkang gelar jagat. Satemah numusi. Benjang matine Paman Gunasanto sambil bedhek tenan. Wonten ginanipun panjenengan nangis netesaken waspa nanging tinibaning waspa wonten ing Bantala menika badhe ndadosaken lemah ingkang sanget. Jalaran napa? Tata gelar lair lan batin panjenengan mboten padha. Ing tata gelar lair panjenengan badhe ngakoni nek legawa niku putra panjenengan. Ning panjenengan wedi karo kalih ing panguwasa. Sangang sasi 10 dina panjenengan ngandhut yen panjenengan perang sabil totoane nyawa. Lho nek panjenengan iki lena badhe cilaka, kok kebangetan panjenengan niku. Mongko pangketing baten anak lan wong wadon menika bebasan mboten saged dipun pisahaken. Lho mong legawa iki kepengin diakoni yen kowe putraku. Piro abote? Iki boten apa-apa. Dipik lan panjenengan Paman Gunasanto. Monggo mangemut-emut tembunge kula. Nek ana anak kok wani karo wong tuwa, iki dosa. Iso diarani anak sing duraka. Ning ana dosa sing luwih gedhe. Nek ana wong tuwa kok ora gelem ngakoni anak, besok uripe bakal cilaka. Adiwarna. Manut bangun miturut sopan santun tata sulisolane sangkep. Nanging sareng Hadiwarna kumpul kali legawa bocah elek
rusak moralipun. Wani kalih tiyang sepuh, wani mundha-mundha kalih kula. Gara-gara salah kumpul kalih Legawa. Lho, ora ngira babar pisan. hancur. Patih Gunasanto Lah, jebul mrucut saka pagendongan, luput saka pangudangan. Dene wektu dina iki putrane ingsun Pangeran Hadiwarna wis wani mbadal dawuh ingsun. gara-gara Legawa. Ora dadi boe Pak. Wah, Legawa niku rusak. Rusak gandanan. Gunasanto Lah, alah, Sinuwun. Kula nyuwun hidup eneng apa? panjenengan kuwi go pusaka badhe medhaya kaliyan kawula. Ora sak gampang kuwi. Mboten. Ora teges ingsun ligar pusaka njur arep mateni karo kuwi ora. Mboten saestu. Ora. Ora ngono kok. Coba tampan. Karso panjenengan kados pundi sinipun? Kakang Gunasanto ingsun pinangka pengayoman ana ing praja Ndawanamula. Mula rumpuk ingsun ngepinginake Legawa kudu kok pateni. Sandika sawuh. Nyai Patih gawe kageting penggaring sun sawise ingsun paring dawuh marang garwamu ya Kakang Patih Gunasanto supaya dautus nirnake Legawa ya mateni Legawa satemah Nyai Patih genjot saka palungguhan jur tawang-tawang tangis ana pengarepan wis eneng opo Nyai Kembali kula matur jujur. Legawa putrane Nyai Patih Gunasanto Jawa sinuwun. Mati aku. Kakang Patih Gunasanto ingsun orang graito dene Kakang Patih Gunasanto ingsun pitaya pinangka manungsa kang nomer 2 ana ing praja Ndawanamula. Nanging yo kene Kakang kowe ora nglenggana uga ora gelem ngaku yen Legawa kuwi putramu dhewe. Apa sing kok Legawa menika pancen putra kula sinuwun. putramu dhewe? Wis tuwek tek jajal gembeng nangis. Njur perkarane opo? Dene Kakang Patih Gunasanto ora gelem ngakoni karo Legawa. Jalaran Legawa menika rupane elek.
Kula isin. Dadi merga legawa kuwi prapane ala. Nggih. Satemah kowe ora gelem ngakoni beda karo putramu Raden Andaka sing bagus. Nggih. Ih, Gunasanto Dawuh. elek praupane. Kuwi sing ngrasake legawa. Legawa kuwi elek. Merga nulat karo bapake. Bapake yo rupane elek. Ah, sampean niku. Sing elek niku legawa, kula niku apik. Senajan legawa kuwi praupane elek, ning atine sing apik. Lah, Ning beda karo kowe Kakang Patih Gunasanto. pripun? Upamu kowe wis sala, ning atimu golo. Yen pancen kowe gak percaya, coba takono marang kawula ana ing dana mulat. Kowe bagus apa elek? Jajal takono. Ayo, Iso. kecelek sampean. Mang pireng nggih? Iso. Kula takonane. Ingsun bakal migangetake. Sampai wis keprungu. Sinuwun, Apa? tiang wedok-wedok anggenipun jawab bantere mboten umum. Nek jawab bareng kompak sinuwun. Jurkarmu? Jawabane elek. Yen ngono bener kabeh dawuh ingsun ya to. Nggih kula nglenggana sinuwun. Gunasanto, Bareng. kowe wis wani goroh karo ratu. Kowe wis wani ngapusi karo ratu. Ketuk rutut mustikaning Janaloka. Sabda pandita pangandikaning ratu datan wala-wali. Dene Kakang Patih Gunasanto wis duweni karuputan duwe tatanan ana ing praja Danamula. Mula Patih Gunasanto palungguhanmu tak copot. Kula dipun pecat sinuwun. Iya, Kula dadi dongkol. Nggih sinuwun. Kula nglenggana minangka kangge panebusing dosa. ora mung cukup palungguhan. Semono dene Gunasanto wis ingsun copot dadi patih. Gunasanto ora tak keparengake mapan ana ing dalem kematian. Lihat. Pun, sampean pun marem. Pun lega atine. Puas, puas. Apa tak idoni jugis. Gara-gara kowe ceriwes aku dipecat kon ya. Pejatan kowe. Nyai Patih, Dawuh Kanjeng. sampeyan ora usah kekes ing penggalih. Senajan Gunasanto wis ora gelem ngakoni Nyai Patih pinangka garwane. Mula Nyai Patih, sawetara kang sira tak keparengake ana ing praja Danamula